Kepinteran iso diundi, keterampilan iso diundi, ning nek kabejan ora kena. Iki dadi bejak kudu ora kena meri. Iki kok gampang dicolong anakku. Ora ya kan dulu ya linting ya. Iki mbakku, wah iki mbakku. Engko ge ganja iki utuh. Kuwi ana beberapa rokok ae ana piro. Lah iya, arep menawi piro mburi yo. Mburi iki ya digawe ra ketok Kanca-kanca saking apike. Masa rezeki piro petita dorene nyo. Kaya ngono. Bel.
Aja percaya karo. Sik, iki mau jarene apa rezeki Heeh. dewe-dewe. Dewe-dewe. Nah, iki ana rezeki anyar meneh. Nggo sapa? Buat siapa ini? Enggak tahu nih, Pak. Tugake, Pak. Pak Dalang. Nggih. Nggo dalam meneh tak Niki kandhani. kula medun. Mas nek dengan buku kula Nggih. yang luar dikendangi to. Nggih. Kendangnya memang hari ini Oke. Kangge sinten? Oh, kangge Oh, tinggi Mas Bayu. Bayu. Lantarane kula. Lantarane kula. Rezeki iki dewe-dewe. Iku sing Langsung Wis, langsung mawon mboten lewat. Wow. Iku guntinge rada landhep, Pak. Niku mboten mung gunting rambut ning gunting utek teh. Guling gundul. Pantes mboten dewe-dewe rezeki dewe-dewe. Rezeki dhewe-dhewe. Dalu Pak Den. Lalu adikku ki udah ayu, kota ganti bojo, kota ganti. Nak masalah ku rasa diomongke nang kene Pak Den. Lho ngene, aku ngomongke kota ganti bojo. Mergo ana darah dari nenek moyang. Lah kan tuku ki ya nang aku lho Pak Den iki. Rasa cerewet kowe. Lho. Lah kok kan seneng lah aku ya. Orang kok buka aib di sini. Lah yo wis santune boten ganti bojo lak kono boten ganti bojo kira. Sing aku nggak status sapa wingi? Sing aku nggak status sapa? Kamu. Iki lho ya. Sakane kok. Ini sedulur iki terpadu iki jenengan. Wong sing apa sing bibarake kono kok ning ora diomong-omong. Wis rasa boten ganti ya Pak Den. Tak omongke lho. Bojo ki cukup Siji. Tak kira. Terus siji A, siji B, siji C ngono. Siji A, siji B, siji C. yo nek siji iki sing asli. Heeh. Liyane. Liyane kawi. Ono kabeh barang ono sing peyok, ana sing anu BS-an banget. Ora Pak Maju sing ngono ki Pak sing paling penting awak dhewe saiki ketemu wis apik. Sing elek tansah ditiru. Sing elek tansah ditiru. Sing apa? Lah ya mangan raben ki napa? Lho, kuwi kersane sing kuwasa. Lah kok iso? Wong kuwi sadurunga nglakoni. Oh, ngono. Dadi mamane kuwi di bojo meneh. Kuwi kersane Gusti Allah. Li kuwi di bojo meneh. Kuwi sing kuwasa sing ngendika. Kok sing kuasa pasangan tau biyen nek pas di bojone dibisiki karo sing kuasa ngono kuwi. Sopo? Wisnu kuwi di bojo neh ngono. Sing kuasa. Heeh. Sing kuwasa iku aku tresno. Oh. Dadi apa wae iki mesti aku ngomong. Sinorah Ferdi. Iki ana kakang kok maraya gini ora. Dur ngene, dadi kowe itu aja pekok-pekok. Lah piye? Nek lowongan iku aja terdilan, aja kok amu. Wong lanang iki terkos boleh sanggampangan dilangi juga yang balik sirah gusikis ke sirah. Engko tekan omah ning ngayani ning ngene karo kowe kurang aja nesu. Sing lakoni aku kok sampean. Aku iki suruh kabar. Sing golek-golek jaman aku kok sing laras. Aku ngerti. Paling penake dadi aku single wis. Bener sa. Deka iki single wis sing kene mumet kabeh lah. Populer kabeh. Enak single merdeka yo. Iso. Ora lah, Elisa. Aku kan ngono apa kowe tapi di bojo. Hah? Tapi di bojo. Gak rasa. Di bojoke enak lho. Oh, enake apa ngomong kuwi to? Apa kuwi? Apa kuwi? Ya maksudnya cuma cintai, enake nggon cintai kuwi lho. Kok cintai lho, cintai lho enak kok maksan. Nggon cinta tok ngono, tapi nggon nglakoni iki contoh loro iki. Aduh. Lancar ora ngono lho. Bebe malah Ini nek kowe dadi perawan kasir engko rugi lho. rugine apa? Ora tau rasa kowe. Kuman ora. Apa? Apa? Yo sing jeneng wong urip di apa jenenge diharuskan bersuami. Diharuskan. Kan sing mengharuskan sapa? Sing kuwasa. Oh, Ora kok ngerti? wis tau dibisiki lho sing kuwasa. Aku lho sing kuwasa dirsani lho. Dadi ono apa-apa aku dine gak ek lho. Cecak. Ayo.
Cedak saking cedake. Wes aku wis ngene iki wae trimo, sing kuwasa lho menawi. Sing jenenge bojo golek gampang. Iya, bener. Nek Nek jodoh jodoh, angel. bener. Ngono lho. Maksudnya Pinter, kudu pinter-pinter kelehmu golek. Golek jodoh. Hmm. Nek bojo arep 5, 10, swidak 12 kene. Bener. Tapi nek jodoh siji sak lawase. Rungokno. Sing dikarepe kuwi. Nggih menika wis tak pengen nyanyi, Mbak. Pilih. Wah, Ayo. jangan ini loh sing ngarai. Kowe kuwi lho. Wes le pacaranku. Apa? Nggih menika sowan mriki. J wonten kalangannya. Nek kamu udah bola-bali ya? Iya, saya sudah bolak-balik di sini. Ya mergo Mbah Tris. Pak Tris. Mugi-mugi Mbah Tris pinaringan sedo ingkang husnul khotimah. Swati Dipun belakang saya. Lapahipun tadi jembar, kuburipun pandang menang. Aku saking cedake ya, Mbak. Iki kok aku sing ngarani ndok bebek sapa? Aku arep aku ngono sapa Mbak, Mbak. Nyusul apa piye kono? Mbak terus sampeyan anak dhisiki. Mansane kok. Lah aku cetok gawane Bu Endaryani Iya. saka London. Lek lunase nganggo pound sterling. Weh. Oh, wis lunas to. Wis lunas rong sasi kebungur. Tapi aku sangat terima kasih. Lah aku dadak tekan karo Mbah Tris. Lah takono. Ya iki ana pandutan iki mau sesi deman, Mbak. Sesi deman, oke. Kalau Pun diwujudkan ya. Bu, siapa, Bu? Bu Nila. Nila pribadi. Oh iya. Bunilah pribadi. Nila pribadi. Di anu ya. Nggih. Si apa sih jenenge Bowoni wong loro. Ayo, Mbak. Jenengan seniorku lho. Carane ngomong Senior kepret. iya mergo senior mergo tua aku lek mletak sikak aku san. Ini kok masane tuwa. Ya tua. Ora aku mayu. Lu anakku lho wis tak ngono gerane kok. Ndi? Lah iki anake to, Kayak anak garepku ya. Pacarku to. Bapaknya siji. Wiwitane Anderek sang pria bagus kang olah budaya Resa Loro-loro. Iki di susul Sinten? fanmu. Sopo? Lek alik. kayak kurang fan kita tuh nggak fan ya Majikan. Biar lengan aku ngasih ompong kan lo Leng nganggur dikati aku ngasih ompong Iki nek yang mau meletak tutup botol. Sawan menyang kutha gedhe Bendera tresna yung Ganti kowe lek. nanti aku loro-loro kok. selendang kuning Nek jare orang putih apik. nah terus Kelakuanmu sing ora apik. kang saking wokir Terus, Mbak Elisa. Teman. Suara kurang premono. Gendang mana? Hah? Isi terus. Bisa terus. Ning wasis Dan kowe lek. Hangrung marang pendoro Sing kemayu. Iya. Ngurung para bendara. Oh. Balik nih. Hah? Ngurung. Hangrung marang pendoro Tengok bono. Rumah.
ngono. Tia. Tia. Suresyo pijet. Pijet nanti. Pijet. Oh. Ngencangake nawes. Terus rojo meno. Kok terus dasno Ya, terus ya. luwih becik adenono tinggal berpisah Aku